nganggo jarik. Basane Berbahasalah dengan Jawa yang betul. Basa Jawa. Nyame basa Jawa. Nuwun para pamirsa. Para bapak-bapak, para ibu-ibu, kuwi menawi mboten saged dipun pengaken nggih. Para gapit. Oh sik. Kowe bener lek nyame basa Jawa ning basa Jawa sing semangat to? Semangat. Monggo. Nah, Sareng-sareng kalian campur sari cakra budaya. Lah iki aja mok jawake jeneng ya aja mok jawake tetep cakra budaya. Sareng-sareng kalian campur sari cakra budaya. Nah, ngoten nggih. Kromo halus tah bagus. Halus. Halus sing piye, Pak? Lho wis halus piye? Halus rada halus neh. Halus neh. Monggo kita midhangetaken ngono halus. Ning los. Monggo kita midhangetaken campur sari cakra budaya.